Yo nggih pemanasan meneh. Ya sapa iki sing nembang? Yo Nduk Ken nggih tamba kangen Nduk. Ayo. Coba jumenenga cublak-cublak suweng Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Ya toh berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejawab sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya. Sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, karo lek Mama niku Lucy. lek niku Nggih. pasti. Nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah Nduk Niken Iki Salindri. acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genal jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, Amin. sehat selalu panjang umurnya, Amin. tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune, kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontonnya urung didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi Sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan Nah. mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma
Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap niken Salindri. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean iki ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek nunduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wah, piye ya lek nerangne. Ngene Nduk. Iki lho, ya wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Berarti pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhire kan ilang. Lah iki ngene. Lek ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah, nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak. Oh, lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalafita sing dikethoki jenenge kulup. Mula nang nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalafita kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham, ya. Wis ta susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Ya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling, ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi
ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya, kaya ngono kuwi. Piye, siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Ya. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak. Heeh. Kayak ruru wae. Mula lek urung roh iki dudono lho. Oh, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya. nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Nah. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Oh. Mingkar-mingkuring Bot-bote pengen nonton Niken Salindri iki lho. Aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masyaallah, mak kowe iki anci-anci apa, Nduk ning kono? Kursi. hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelahe cah cilik lanang wis sunat apa urung? Urung. Oh iya, heeh. Hati-hati ya, nek nganti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus deh. Sinopa sinu karata mereka tarata pakartining ngelmu
kang tumrap ning tanah Jawa Nano agama ageming aji luar biasa ya ya nduk kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik Iya, Pak. ayang-ayang ya nduk ya Nggih. oke sing nembang sampean walah temenanan nganti kaya bledek ya oke yo ayang-ayang bersama Niken Salindri ya yuk oke horeg tenan yen gen sound system kaya nek sound horeg yen sinden horeg ya Niken Salindri iki luar biasa elok temenanan. Sik nduk gentenan, ayo. Nggih. Nggih Pak. pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Ya. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten sing Sampai ini penggali tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok iso awake kaya ora suda-suda. kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Ayo. Wah. Luar biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Anggere Ramadan nika nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodo lak panganan tok. Nggih. Mundak 7 kilo. Sami niku kanca kula plek dadi Ah, ngertos nggih. niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Siap. None. Pak Lucy, Ponorogo. Lha iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali mergo aku ngerti sampe nambah wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lah jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85 niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Lah Maksudnya nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. maksudnya tegese open-open manuk. Pitik niku kula remem. Nah, nggih. Nggih, syukur. makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah nggih sing jenenge Brahman iki lho sapa lho? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyara nyinden. Nggih. Lah Mbak Kesinu Cinden kula penyanyi to. Ah. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus? Pertama kali saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Mancanegara. Wah, iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Makane kok pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbayotno Ganda Durjana. Nah nih, Ganda Carita nika. Ganda Carita, Nah, mergo kula Semarata. guwedhi dhewe dawa Nggih. ngadeke sanding buta dijenengne Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Nggih. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya Kudune napa? ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne melih kalih Bapak Anom Surata Nduk Brahman kuwi udu kewan tegese tak artekne Brahmana. Wah, iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah, iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris, isih pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapa ya itu mlumah. Saya tak pari anak nggih Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah.
kecemplung ngerti, sumur. Dek. Nah, mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Nggih. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an? Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Ses mesti gatah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang Kabeh umur. penonton mugi panjang umur. Ya, Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake sik siji ra apa-apa, lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut dan. Eno mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kering kete sak grontol-grontol. Antem Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Oh iya. Bu Lurah nggih kembaran Wika, kula ya? gedhi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku iki. Jano. Tapi nggih pama dijejer kula kalah ayu arek Bu Lurah. Kalah ayu arek Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Riyen kan sik cilik indul-undul pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula colongi. Saiki terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah, Wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. sampean kawat memeane lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe preng guyu kan dikira mak lampir. Nah, iya. Oke, niki matur sembah nuwun pokok intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Ya rabbal alamin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Alah Gusti Allah. Nggih, Ayo. Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Sunatan. Nggih. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku nggih. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Ampun iki? Nggih dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pocongipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar nyingku aku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Artinya Jajal apa? piye Pak Lurah piye genteng ngono lek buwe jumenengke. Ngono. Ya ta, Bu? Berkenan, Bun? Berkenan? Oh, berkenan ya, Mas, Bu. Kalih? Yu Yamini. Oh, siap. Kalih Bu Haji. Nggih, nggih. Vivi tane nyingkar nyingku lingsem yereke mutan tak kentune dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong ki lek gandrung ngefan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut lho. Engko dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wangi. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, nggih sehat nggih, Mbak Kong. Nggih. Iya. Wonten anugerah. Tetapi lek wong penggemar nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Leres, Nggih to? nggih. Heeh. Mbak Niken ayu iki mesti entute ya wangi. Ya ora, tetep ya mampu ora. Lalampar kangkang
Tarasna tulus nadyanengku bekas Oke, terima kasih. Monggo gubuk asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo, Mbak. Yen liwat aku kelingan bakae lemas piye tak goleren lemase Ya, iki lho ciri khase, Nduk. Ya. ing jagak gabak tulisan warna abang tanda isih praman Pak Lurah. Ya. Jenenge kubuk asmara lemase piye nek kae lemasan ya tak gowandong tarasna lemas Kae mburi kok denek Mas. tanapa bantal tanpa rasa Mas. asik buat abadi kita manas marah ala-ala masih malih masih Malih, Mbak E. kubuk kae panawati lemas wiwit biyen tomah masa iki lemase kubuk kae kabeh cerita lemas tengah pati nganti gagah cerita Oh, aku ora tau ngerti garamane dudu mak rek wis ngono kuwi pancen. Rek ngoten kadang niku. karai luar biasa Nggih. enom-enom arek sinabu Heeh. ya sinabu jenengan kok mboten enten sing tuwa to Mbak tuwa sithik tak pateni ya, Mbak. Lah mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom ngono lho. iya. Jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. Dua aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek seumur hidup. Nah, ora percaya jenengan mirsani mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Ayo. Iso njuwo bros ngono ayo. Malih Mas e. Iya, Mbak E. Monggo Mas e. Iya, Mbok E. Cat. Ki rumah saya malah kelingan. Anyel mboke kaya mbok-mbokan guyangan. Lah kula riyen mantan mriko kok. Ora. Tahu lho kula estu wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikira anyar. Heeh. Tenan kula karo Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku perawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar, pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cadatan sak jroning ati. Datan lontar mase saya marep ati. Aku kowe dadi garwa. Margolan
Jogetnya kayak Jainul. Tapi pinter loh, kula ngetesting ngendang lho hebat. Tekan ndi mau? Tresno. Ya iya lho Mas. Ya. Tanpa bantal, tanpa kloso. Warna Mas. Gubuk kae. Nyipet pati. Wiwet. Oh, tomatos. Pinter. Kepunculan siji. Terlalu nafsu aku ini. Gubuk kae kabeh crita lho Mas. Nganti ganjar rena. Malih Mas. Aku kowe dadi karma. Tepuk tangan untuk Lucy Brahman, luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendangi lek ra profesional. Sampai plek. Wani nyawer 1.000. Ayo, pertanyaane. Nggih. Sampeyan lek duwe bojo to? Nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngene. Yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to, ayo. Bisa ngrusake terot kuwi. Ayo. Oke, sampun iki pangurutane pun diaturi. Nggih. Luar biasa. Nggih. Kowe lek sering ketemu mesti ya apal, ya. Iya. Sinten sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pak No. Heeh. Cakno kulit magetan. Ayo. Matur nuwun Sakno. Nggih. Wah, aku sih wis timbilen kowe. Lho jeneng ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Sakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Sakno? Sakno. Sapa jeneng sinten asmane? Cak Noval. Oh, Cak Noval, Cakno. Iya. Oh iya. Suwun lho, No. Tak dongane bojomu ayu, No. Meneng ana. Engko tak tukokne rokok, No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok, No. Kala nyapa? Sampeyan dongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakne oleh bojo ayu, No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, No, ora sido, No. Nono ki mbako apa to nono? Nah, mbakomu apa to, No? Tak tukokne, No. Wis, No, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo prawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, No? Kepara nyata. Wah, luar biasa ini. Memang sarjana seni pilihan. Ya, Oke. matur nuwun Mas No. Nah. Suwun Mas No. Iya. Iya. Elak temenanan iki. Terus kompak arang-arang petuk parantene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. Lah kula jane jenengan niku jane kula niku jane pun mboten pengen joget to. Lah terus? Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Dadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti Oh. luar biasa. Sino ki duwe anu apa iki jenenge magnet. Malah melorot kotak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Engko tak tukokne rokok no. Nggih.
Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan luar biasa, kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok, hebat. Jenengan lek sok tanggapane ndi-ndi mangja, lek pas kula prei. Nggih to? Nggih. Ben sok kompak biasa lah cak percil nek ndi-ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri. Lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan nah. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih, siap. Ora mung laladan Nganjuk tekan Madiun Ponorogo, Solo, Nusul kok, Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Lah, welinge ya kuwi budhe nyamini. Oh ya Kang Sis. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, Lah, lintang asmara ki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Piye jajal kuwi? Ning ngeten budhe nyami. Lintang asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita mboten jumeneng nggih. Sakmenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Oh iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoke arep kok kapakne manut. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih kaya Cina. Yo kan disapaken Mbak Lucy iki kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Sulomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan ayo kan dijupuk kan kuwi ditarik kon rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Lah, alah kaya benek tek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Ya ta, Nduk. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Iki to, Nduk, wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priyo bagus malih bulat. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Le. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Nggih. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok ora awakmu tok. Iki Nduk, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Nah, sapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulomo Sulomo. karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu. Apa? Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi sih? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh ta mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Allah ya. Beskap kula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak muni. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mongi. Tak kandhani, Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken ya to. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak. Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyayi-piyayi ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya, wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah apa? Mosok. Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung yo. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik
Iya, Sik. coba dites coba Sik. Niken. Oh, coba. Ajale. Iya. Mas Ral Udin. ral. Ketoke cah cilik suarane wow mantap. Iya. Sikso, Pak. Sikso, Pak. Kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas Diasto. Oh, coba itu meneng-meneng. Oh, bae. Nah, dibojo gagah wong lanang gagah, cedak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Kedet tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltingnya jan kayak wong wedok ya. Nah, nggih ya. Ayo. Mas Yo Udin ya. ngendi? Lho, ayo bawa pi. Nah, Sik kok kae sik. Dirayu. Ayo Mas Udin. Dirayu. Mesake pengen tampil ya serumpete. Ayo. oh, alah. Kadung dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. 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 Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo. Ayo, nggih. Ayo Mas. Ya, luar biasa iki. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono aja usrek enak. Ayo. Linteng sikilmu. Wis entek sabare ketok ilusi. Wong lanang iki gagah lho, wong sanding itu. Yo sing banter Sul. Ngadep rono. Iya. Ngadep rono. Acak kowe, tak cek. Ndak nyanyi. Kok usah. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh gak aku wong gandrung wong wedok kaya ngemis. Heh. Ngene iki piye lho. Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Oh, Halo, nggak Jawa apa-apa. Timur. Ini di atas panggung ya Mas ya. Siap. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora rewis ora bojomu wis turu. Ayo. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo. Ayo sampai obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Oh, Aku siar, ya. rumes Ayo. aku. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa Saya Pram. Mbak Niken. Nggih, Mas. Ya kalek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek aja merem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus antap narasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. ngungi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyawa kacat soko Rangkulan, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Terus kan, dirangkul kan? Dirangkul sing kenceng, banting Keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Ayo. malah keder iki ngapa lho Mas? Gandrung yang Ayo. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo.
Ayo ikhlas aku pisan. Ayo. Monggo Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Masya Allah, jan piyayi lek nyah-nyah Matur sembah kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Lah niki wau Masih. sing Oh dikersake. niki wau, Masya Allah. Ya Walaupun Allah, ngendika sik menawi tanduk. sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang Lintang asmara. asmara Lintang panjenengane asmara. badhe paring sih katresnan. Oke. Nggih. Nggih, Nggih. Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mbak Sis, Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Butak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Min. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy. Nggih. Wah engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya, nggih. Mbatutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Iki nganjuk, Nduk, telung perkara kudu kecekel antarane lakon, lagon karo guyon. Ayo tak dherekake. Ayo. Kuku sing dupa kumelun ngenenging